bondo kendel sugih wani. Ijen tanpa ruang kowe nlusup ana ing taman negara ing Suwala Bumi. Nyidra Dewi Setyawati calon garwaku sapa? Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Paranyata. Ayo Setyawati menyang endi? Sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing atase kowe anak Nalindra teka pakarti sak ngisoring dalamaan. Nyidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Mbok baleke ora? Bali bareng gumlundunging sirahe Setyaki. Wah, lakon penjangkamu barat. Siwapati wonten timbalaning ngadhawuh Raden ngantos kagiat ara sing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma dupi kula tampi timbalanipun Kanjeng Rama diwaji kinen ngupadi angulari wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati ingkang pranyata
Ujaring para kawula miwah Punggawa lan Nayaka dipun cidra dening satunggiling nalindra. Mongko nyatanipun kula boten mangertosi sinten ing nyidra dhateng Kakang Mbok Setyawati. Menika ingin dadosaken bingung raos sing manahipun ingkang abdi kepatihan Raden. Lajeng dhateng pundi anggen kula ngupaya kalian jengandika Raden papan lenggahipun inggih menika Gusti Ayu Setyawati. Siwapate wonten timbalan. Nadyan kados menapa menika sampun dados dawuhipun Alindra ing Garbaruci inggih menika Kanjeng Rama Prabu Setya Winata lho iki. Taunana Windanana monggo. Swami sarengan ingkang putra ngupaya wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Mboten badhe wangsul dhateng negaring Garbaruci menawi mboten gandeng astanipun Kakang Mbok Setyawati. Ndika tindak kula namung tutwuntat tindakipun Raden Setyakusuma. Wonten pundi anggen paduka badhe angulari kula namung dhederek kersanipun Angger Setyakusuma. Siwapati dipun gelak lampahipun monggo kula dherekaken nggih. Ledyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku anak anungan Indita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa gajaksa. Ih wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Rama Pati wonten timbalan sinuwun tatanan Prawadyabala ingkang padha gantung seba titi klungguhan samengko jeneng ingsun diandangu marang suwaning atmajaku ya kuwi gajaksa kula nun menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesemban kula sinuwun Prabu Kurambayaksa gajaksa wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa. Sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa ngenggoni tata krama lan unggah-ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Pengajapku kekudanganku lawan sira kulup gajaksa. Muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu. Mula gage saiki aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana pitakoning Wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin. Aja mbok tambahi, aja mbok longi. Paduka Kanjeng Rama badhe ndangu menapa gajaksa wonten dawuh tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna rerasananing para kawula sak negaring swala bumi kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kaudaman. Apa pancen bener kaya mengkono? Rama Prabu. Menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pewaleripun Kanjeng Rama bagus. Yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mara Gage tak takoni. Wong wadon sing mapan ana ing taman kaputren negara ing swala bumi kae sapa? Iki. Ayo kowe ngaku. Wong wadon sing mapan ana ing kaputren negara ing swala bumi nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marojol saka sela-selaning garu. Gawe wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku? Ih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Menika putri saking negaring Garbaruci. Wondene wewangi Dewi Setyawati putri saka negara Garbaruci kasinggihan mekaten wewangi Dewi Setyawati nok-non mekaten Kanjeng Rama
bisane tekan kaputren negara ing swala bumi wong wadon mau anake Ratu Garbaruji kok nganti bisa manjing jroning kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye iki Kanjeng Rama ayo kowe prasaja karo wong tuamu wale-wale menapa kadreng raosipun ingkang putra anggen kula kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng Sekaring Kedaton Garbaruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglampar kaliyan Nalindra Garbaruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tegesipun dipun tolak dening Sira Prabu Setya Winata. Inggih mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singrar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing taman kaputren negaring swala bumi. Mbok colong inggih Kanjeng Rama. Wah, lata. Wah. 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 Hehe, Gajaksa. Wonten dawuh wangira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antaraning swala bumi lan Garbaruji kowe mletikke geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun kelawan Nalindra Garbaruji Prabu Setya Winata lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok dinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler kowe nyolong karo Dewi Setyawati kowe ngurupke geni memungsuhan wah adalah apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setya Winata yen to nganti sinuwun Setya Winata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi Gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara swala bumi diluruk batang sayuta. Ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajahing rempon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing merga saka pokalmu Gajaksa. Sewu-sewu kalebatanipun ingkang putra Tadah Wadana Kanjeng Rama. Menapa istripun Paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra Paduka. Kula menika atmajanipun Nalindra ing swala bumi, Nalindra Prabu Kurambayaksa. Ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang benjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kurambayaksa. Monggo nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Monggo ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri Garbaruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setya Winata mboten badhe marengaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati. Rama menawi saking panginten Paduka ingkang putra pun Gajaksa menika kapenggalih lepat pidana menapa ing badhe kula lampahi kula mboten badhe selak kula badhe nampi kanthi ikhlasing manah kula. Nanging menapa inggih Paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun swala bumi lan Garbaruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra. Menawi Paduka menika badhe ngowel ngurbanaken pinten-pinten wadyabala nanging Paduka ngiklasaken dhateng ingkang putra pun Gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kaliyan pun Dewi Setyawati, Rama kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra. Badhe kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika ndhaup kaliyan pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa
Sora maruta pawana bana margana. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh, lah dalah ya. Ya senadyan sak temene aku ora mathuk, ora gathuk, tumuli ora condong kelawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku, Gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sawijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu, lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sawijining priya. Mula wektu dina iki gandeng kowe anakku, apa kang mbok tindakake mbok tak anggep luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi daredah antaraning garba ruci lan swala bumi. Kepareng paduka Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sawana Prabu Setya Winata ing garba ruci matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Jajaksa wis nyidra lawan Dewi Setyawati, yen ana mulung penggaling Prabu Setya Winata, nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Dewa dene pancen Prabu Setya Winata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaupake anakku lan putrane. Mangsa borong tak paringi palilah Purbawasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pati nuntun ngestaken dawuh siku. Gusti Pati. Eyaptipun perjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadyabala saking negaring swala bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadyabala? Para wadyabala kabeh ora tak wiji mbaka siji. Togok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing swala bumi. Lelakon apa? Sing ditindakake dening pepundhenmu sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing swala bumi. Wonten apa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadyabala, kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lha nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing swala bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Gajaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe ki ra nglakoni kok.
Tantil ora. Munggono aku gelem mbiyawarakake. Wah, kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri. Putri saking pundi Gusti Patih? Putri saka negara Garbaruji. Anake Prabu Setya Winata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setya Martana. Cangkem mulung ora. Kuwi maratuwaku tenane. Lah iya. Ada. Ning nek kono nyolong anake Prabu Setya Winata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari Swala Bumi wis sekawit dadi dukane Sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Lah aku didhawuhi kon nanjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setya Winata. Supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antaraning Garbaruji lan Swala Bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niyate ora bakal ditibake ana ing Padasuri, tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran, nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Oh, lah terus mula aku ngetapake para wadyabala iki supaya budhal marang Garbaruji. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setya Winata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbuh piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbuh wadyabala kok wah jan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara Swala Bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negaring Garbaruji. Jangan salah. Wong wadon Swala Bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Domongi ya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Nah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gendere penerus dipek sing nyaron. Nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Aku anake Santosa. Lho. Ayo padha glidike kok. Ha iya. Ha iya. Ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngangsa. Lah kowe iki bakul kuwaci barang ya tok oyak-oyak. Mbok ora ditokke. Sumuke. Aku anggere neng bilung kuwi rembugane dadi bosah baseh ora karo-karuan. Nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep ming kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih Gret Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Wadyabala buta patang penancat sak panegari pisan aja ngandhon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawiging diri. Dibudhalake prapting negara ing Garbaruji prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadyabala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki. Lonot lan ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon sekeber. Yes,
iki barisan saka ngendi? Tambu marang aku pandheganing barisan saka Garba Ruji. Aku Tumenggung Rumeksa Praja. Tumenggung Rumeksa Praja dasar Pranyata iki sapa? Barisan saka Swala Bumi. Aku Tumenggung Panigas Jangga, Tumenggung Panigas Jangga. Wigatine lasak ning tapal wates negara Garba Ruji. Kepasang Yogyakarta inginu. Dene laku ning barisan saka Swala Bumi katrenjo laku ning barisan saka Garba Ruji. Tumenggung Rumeksa Praja ana barat. Niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setyawinata ingkang wigati bakal pinanggya kelawan Rekyana Patih. Wondene wigatine Rekyana Patih Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinten Prabu Setyawinata yen to putra ing Swala Bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajaksa wis nyidra kelawan putri Dewi Setyawati. Mula niate bakal disuwun kanthi apik. Gandeng saiki Dewi Setyawati wis mapan negara ing Swala Bumi. Nyuwun parilaing Nalendra ing Garba Ruji, Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa Tumenggung Rumeksa Praja. Panusmaning jajalanan. Oleh nomripatmu gadena gobokmu. Laku ning para prajurit saka Garba Ruji kuwi nampa dawuh timbalaning Sinten Prabu Setyawinata. Ingkang wigati ngupaya menyang endi mendraning Dewi Setyawati. Gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadang lan ana katrangan saka Tumenggung Panigas Jangga yen to Dewi Setyawati mapan ana negara ing Swala Bumi ora gelem balikke. Gustiku ayu Dewi Setyawati, sasaki barisanmu, gulungi gendera babati gamanmu. Wah. Kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani ndilat persiabang. Kowe nantang karo prajurit Swala Bumi skandel kulitmu wis atos balungmu. Apa pancen wis sumuk nyawamu kepengin tinju akhirat ora sanggadakan bebangal. Ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyawati aja takon dosa. Neng kene bakal ana kuwanda blasah kaya babatan pacing. Ora sandadake kan gunem tanpa guna. Ora pene dalan karo Tumenggung Panigas Jangga aku minangka dadi pandheganing prajurit saka Swala Bumi. Keduga nyangking sirahmu maju jangkal untapke nyawamu keparat kowe Panigas Jangga.
Sawa? Patih Garbaruji wis apa tumenggung keseting Prabu Kurambayaksa. Tumenggung Panigas Rikma. Lho, tukang cukur. Iya. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Mulugake jajalan. Wah, jebol dadamu ah. Wah. Mati. Wah. Hot. Wah. Wah, mati aku. Wah. Wah. Hot, hot. Wah, hot. Ayo. Ayo. Wah. Gusti Tumenggung. Wah. Gok durung nganti tekan negara Garbaruji wis katrenjo barisan saka Garbaruji. Pun ketemu barisan Garbaruji wis malah dadi perang. Wangune niat apik saka Wadyabala Sawala Bumi ora ditampa dening wong Garbaruji. Wekasan dadi Bandayuda. Sampeyan mungsuh sinten? Mungsuhku pangkate Tumenggung padha karo aku. Ning nyatane kekuatane ngedapi-dapi. Jenenge Tumenggung Rumeksa Praja. Mungsuh Tumenggung Panigas Jangga. Kalah kok mundur. Mang mundur. Edian. Rumangsaku wong sabrang ora tau menang ya, Gong. Mboten tau. Teng pundi papan mboten ajeng iso menang. Teng pundi-pundi wong sabrang niku ora bakal iso menang, ambok tanggapan full pun to. Tetep ora menang, wong sabrang niku pancen ditakdirkan untuk kalah. Ngono ya lho. Nggih, mula sampeyan nek iso niku aja dadi wong sabrang, dadi wong tanah Jawa sing critane menangan. Iya. Nggih. Mati ya. Gusti Tumenggung. Iya, Kok. Namine kula mboten apal. Panigas Rikma. Lah. Wis penak-penak tukang cukur kok dadak dadi prajurit. Sananu saiki kalah. Kalah. Mungsuh sampeyan Patih Garbaruji. Patih Setyawara. Wah, jan. Mundur. Yo, Kok. Arep mau apa Bilung? Mboten komen. Piye? Mboten komen. Mboten ajeng komen napa-napa. Komenan niku sange dikandhani nek wong sabrang. Wah, dalah. Wong kalah kok dadak ngreng. Gok wonten dawuh. Kalah Gok. Mundur. Yo. Oh, dalah. Ngopo Bilung? Mboten apa-apa ndak dicokot. Ngece aku cokot ndasmu dadi papat. Ndasmu. Malah nesu ora. Aku ki wong tuwa dindas-ndaske ora. Piye, Lum? Wis wae yo, Gok. Wis piye kowe iki, Gok? Kowe karo aku gawe rumor. Oh, gawe hoax. Nek intine prajurit Garbaruji ngamuk nasak prajurit Swala Bumi. Nggoleh matur karo Gusti Patih. Pokoke Sinuwun Prabu Setyawinata ora nampa niat apike Gusti Patih Kumbara Yaksa. Ah iya. Engko ben matur Sinuwun Prabu Kurambayaksa. Ah iya. Lah kok ora diteruske perang? Kesel e, Kok. Mangsamu ora. Apa perang kira ngetokke tenaga apa ngetokke? Ah iya. Lah iya. Kepoyo aku. Oh iya.
Sumuke ra jamak-jamak lek ku ngombe tak pol-polke ah wis. Oh iya. Engko ijen ya. Ora apa-apa. Santai wae. Ayo. Ayo mlayu matur Gusti Patih. Ayo tak tutke yo Gak yo. Ya, apa prajurite banci ora ditokke? Kuwi nek tanggapan wae. Prajurit banci iki saiki rada larang. Oh iya. Engko ndak tambah biaya. Oh iya ayo tak tok. Ayo Gak yo. Yo. Wah. Surak mawurahan manengker gumuruh yen to wong garba ruci ora kena disanak sarta ora iso dijak rembugan apik-apik yen to atmajane wis sinedra dening Raden Gajaksa. Oh, dalah ya wis yen pancen kaya mengkono dadi atur ngersaning Sang Prabu Kurambayaksa yen to nalindring garba ruci pancen ora iso dijak sarana bedamen. Siwapati Wonten timbalan nggih. Kepranggul kan barisan swala bumi malah samangke tumrap kula menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Liripun kados pundi anggir Setya Kusuma paring dawuh mekaten. Lho inggih. Amargi kula lan Siwapati saged ngawuningani wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Jebul Cinedra putra saking negari ing swala bumi. Atmajanipun Prabu Kurambayaksa naminipun Raden Gajaksa. Kepareng paduka pados pintos raya sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Ayu Setyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging menawi wuti badhe dipun anggep sederek sinara wedi. Monggo nggih kula dherekaken Dipun gelak lampahipun Siwapati. monggo kula dherekaken. Alukon lakune ing lekas Lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu ing ana sawijining nom-noman ingkang merpeki kelawan papaning Janaka. Iki sapa? Raden nunamen pasang kaliman tabit nebine nglodoni dumawahing tawang tuwak. Menawi paduka Raden dangu dhateng jasad kula menika atmajanipun sinuwun ing garba ruci. Atmajanipun sinuwun Prabu Setyawinata nami kula pun Setya Kusuma. Raden Setya Kusuma inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pangapunten kepareng kula badhe nilakrami Raden menika sinten? Yen sira takon nglawan aku pamadya Pandhawa saturing madukara Raden Janaka. Raden Janaka? Iya, pancen mengkono Raden Setya Kusuma. Wigatine apa dene? Jengandika Raden teka prapta ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Persasat angayam wana lampah kula minggarga medhun jurang. Mboten wonten ingkang kula upadi kejawi namung setunggiling satriya ingkang digdaya. Miwah ingkang gadhahi kasudebian ingkang ngungkuli dhateng sesaminipun. Mongko kaloka kondhang kawenang-wenang bilih Raden Janaka menika setunggiling satriya lanang ing jagat lan curing bawana duh Raden. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng.
Dhateng jengandika Raden. Kenging menapa sampeyan matur kaya mengkono Raden Setyakusuma awit kadang kula sepuh Kakang Mbok Ayu Setyawati cinidra nalindring swala bumi. Samangke kasingitaken wonten taman negaring swala bumi Raden. Menawi jengandika Raden menika kedugi sarta saged ngrebat Mbak Yu kula Dewi Setyawati ngendikanipun Kanjeng Rama menawi menika wujudipun kakung badhe kajodhokaken dados jatuh kramanipun Kakang Mbok Ayu Setyawati. Nanging menawi pawestri nggih menika ing badhe dipun anggep kadang sinara wedi dening Kakang Mbok Ayu Setyawati Raden. Raden Setyakusuma nggih wonten dawuh yen pancen kaya mengkono kang dadi ngendikaning Nalindra Garba Ruci ora usah sira Raden cilik penggalihmu sarta cilik atimu wektu dina iki aku ing bakal budal ana negara ing swala bumi ndak rebute Mbak Ayumu Setyawati yen pancen ratu swala bumi ora menehake Mbak Ayumu aja takon dosa Janaka ing bakal ngendharat ratu ing swala bumi Raden Setyakusuma inggih Raden Arjuna mulat para sang Arjuna ismanya kang kamanungsan Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Pancabayu Pati kaya ngenteni sireming palwuh gabus kumambanging Sela Kresna. Nggonku ngenteni marang sowanmu piye kabare nggonmu ndak utus sowan Nalindra Garba Ruci. Maradhyake matura purwa madya wasana samendhang aja nganton ing karempit pati. Inggih sinuwun. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu sampun kula tindakaken nanging mugi andadosna ing kawuningan. Sasampunipun lampahing perjurit saking negaring swala bumi katrenjuh wadyabala saking Garba Ruci semunipun wadyabala Garba Ruci sampun dipun dawuhi dening Nalindra Garba Ruci Prabu Setyawinata ginen ngupaya wonten pundi lenggahipun Dewi Setyawati cinidra ingkang putra Raden Gajaksa satemah boten nampi dhateng rembak ingkang sae saking para wadyabala ing swala bumi dados perang ageng antawisipun wadya swala bumi kaliyan Garba Ruci namung nuwun pangapunten Diwaji wadyabala swala bumi satemah mundur awit kridhanipun al satriya tuwin senopati saking Garba Ruci cetha kanthi lelampahan ingkang sampun kula aturaken menika Nalindra Garba Ruci Prabu Setyawinata mboten nampi dhateng rembak paduka ingkang ngajab sarana bedamen anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu ing Garba Ruci menika pun Dewi Setyawati lah tenan lho. Wah.
Anggro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kanggo mambang lho durung rampung nggonku nampa ature patih Kumbara Yaksa lha kok dadi iki ning satriya bagus mlebu ana ing negara ing swala bumi sapa yen takon nglawan aku panengah Pandhasatring Madukara Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu utawa Nalindra ing swala bumi? Ya kuwi sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setyakusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang nyidra kelawan putri ing Garbaruji ingkang wewangi Dewi Setyawati. Aja kleru. Aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wonten ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa. Kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nyidra marang putri ing Garbaruji saking dipapanake ana ing taman negara ing swala bumi. Raden Janaka wigatine Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening Nalindra ing Garbaruji Prabu Setyawinata lumantar atmajaning Raden Setyakusuma. Yen bisa dijum sarana aris atmajaning Sinuwun Prabu Garbaruji bakal ndak suwun bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Setyawinata ana ing negara ing Garbaruji. Nanging yen to Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukui kelawan Dewi Setyawati rawi-rawiran tas malang-malang bakal tak putung. Arjuna ora wegah mungsuh Nalindra ing swala bumi sinuwun. Wah, ladalah. Raden, yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara Garbaruji, tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmurkaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati langka ana dhisik kuwandhane Kuramba Yaksa tinimbang aku roh anakku nangis merga kuncatan katresnan. Luwung baya tekaning pati tak wujudi. Yen pancen wis bergugu ora kena dijum sarana aris. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang Nalindra ing swala bumi. Wah, ora minggat getak kamplung putibamu. Wah! Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan. Aku dadi melu-melu perkarane Nalindra ing swala bumi. Ola Gajaksa. Gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing areng ngrebut tetimbangane anakku Gajaksa. Aja kuwatir le. Wong tuamu sagun ndepani pati uripku bakal tak totohake le. Bareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kawula kunjuk pukulun dalem tampa akarya bombong tias ulun. Ora lihat pangestu ulun tamanana ya kula Setyaki. Lha pundi jimat paripin dayane kasantosan. Kita laku tapa. Monggo wis suwe nggon kita nglakoni tapa ning sajroning wit gurda. Setyaki, wonten timbalan. Apa to kang dadi darane dene jeneng kita nglakoni tapa? Apa ana pamundhut saka sira kulup marang para Jawata? Apa ana pamutah saka sira kulup Setyaki marang para dewa? Ulun, wale-wale menapa? Anggen kula tapa
wonten ing salebeting wit gurda menika estunipun wonten suka lilaning penggalih para Jawata amaringi dhateng kegiatan batos tuwin lair kula. Anggen kula benjang nderekaken sesembahan kula inggih menika sinuwun Prabu Indrawati minangka dados pujangganing para Pandhawa anapaki perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Monggo nyatanipun boten saged dipun selaki malih. Tartemtu Setyaki badhe ambiyantu dhateng boten-repotipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila menawi wonten suka liraning penggalih para Jawata kepareng ngamaringi satunggiling daya kegiatan miwah pusaka dhateng kang wayah pun Setyaki Pukulun. Dalah. Ya. Wis sak mestine lamun jejering satriya pancen kudu duwe daya piandel. Ya mekaten Pukulun. Lah iki ngene. Saka nggon kita nglakoni apa ana ing sajroning wit gurda mau satemah karya geger kayiwangan Suralaya. Mula Iwang Pikulun Jatimurti tumuli nuding lawan panjenengan ulun merpeke lawan jeneng kita Kulup Setyaki lan uruhanira Kulup. Dawing Sang Hyang Manikmaya kita dikeparengake ya kuwi nampa triman kanugrahan wujud pusaka. Tilasing pusakaning ya kuwi Senopati kengaran Raden Singamulangjaya ingkang wujud gada ing ngaran Gada Wersi Kuning titik lungguhan samengko. Dadi srana kita nampa kanugrahan wujud ing Gada Wersi Kuning srana wis kita tuku alaku tapa brata mau satemah entuk kanugrahan ingkang wujud ya kuwi pusaka ingkang kinarya daya piandel kita nggon kita bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mekaten Pukulun. Ya. Kita bakal nampa wujuding pusaka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi kinarya jangkep supaya wuwuh kekuwataning pusaka Gada Wersi Kuning ana dawuh Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang kudu kita lakoni. Menapa Pukulun? Setyaki. Gandeng temeka dina samangka kita kuwi durung duwe tetimbangan tegese durung ana wanita ingkang njajari kelawan urip kita. Mula wektu dina iki kita bakal kuat saya sentosa kekuatan kita. Wis pinaringan wujuding Gada Wersi Kuning uga kita kudu genepi syarat srana kinarya jangkeping kasantosaning Gada Wersi Kuning. Kita kudu dhaup kelawan sawijining putri saka negara Garbaruci kang aran Dewi Setyawati. Nah, monggo wektu dina samangka Dewi Setyawati kuwi lagi wae ilang saka negara Garbaruci. Cinidra putra saka negara Suwala Bumi. Atmajaning Prabu Kurambayaksa ingkang jeneng Raden Gajaksa. Kurambayaksa lan Gajaksa mau mesti tiwakyaning mangsa kala kudu mung tekan semene tulise tegese kita kudu bisa mateni lawan Raden Gajaksa lan Nalindring Suwala Bumi ya kuwi Raden Prabu Kurambayaksa. Sawise Kurambayaksa tekaning pati Gajaksa tekaning pati kita dhaup lan pun Setyawati lan keparenging dewa negara Suwala Bumi minangka dadi kasatriyan kita nggir Setyaki. Sarating mandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dyah manah hengkung sumungkem kuling mekaten Pukulun. Ya menapa sampun dados dawuh paduka ingkang wayah mboten badhe nyelaki tartemtu kula namung sendika ndederek. Bagus. Kanthi cara mengkono pusaka kita tampa. Sawise kaya mengkono, kita enggal lumarap ana ing negara Suwala Bumi ngrebut kelawan Dewi Setyawati. Menawi sampun paduka dawuhaken kula namung tansah ngestu padha keparenga sak mangke maringaken wujuding Gada Wersi Kuning. Gada Wersi Kuning kinarya sarana mateni Raden Gajaksa lan Prabu Kurambayaksa. Kita tampani nggir lan kita budhal saka alas kene lumarap ning negara ing Suwala Bumi. Nyun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Pukulun.
manggah kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing usra mangsa marem kang dadi lair batinku wis tak lakoni nggonku nglakoni tapa brata entuk kanugrahaning dewa wujud gada wesi kuning Koko Prabu Ndarawati sewu-sewu kalapatanipun ngrayi tadah wadana ngantos pilar kewajiban kasatriyan. Krana anggen kula kepengin sanget kedurungan kegiyataning lair batos kula. Koko Prabu Ndarawati, kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Raden dipun tepangaken kula menika putra ing garba rucat majaning Prabu Setya Winata nami kula Setya Kusuma. Raden Setya Kusuma inggih panjenengan Setyawati ingkang cinidra nalindring swala bumi. Nanging jebul boten mangga pulya. Tumuli kula lumajar pados Pintasraya malih kepasang yogya katujuh ing inu. Dene lampah kula pinanggil Raden Setyaki Raden menapa wonten sukalelaning penggalih paduka keparenga amitulungi dhateng Mbakyu kula Setyawati ingkang cinidra nalindring swala bumi. Prabu Kuramba Yaksa menawi jengandika Raden kedugi ngrebat Mbak Ayu kula samangke panjenenganipun Raden Setyaki badhe kadhaopaken kawan Mbak Ayu kula Dewi Setyawati Raden. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Raden Setya Kusuma wonten timbalan jumbuh karo dawing-dawing ingkang wis tak tampa. Mbok menawa keparenging dewa wis dadi garising Setyaki nggone bakal amengku garwa lawan Mbakyumu Dewi Setyawati tuduhna papaning negara swala bumi. Monggo Raden kula dherekaken. Wanodya Yutama ngambar arum sang Kusuma ing Nyai Setya Kusuma ingkang prapta ning taman negara ing swala bumi. Inggih, Mbakyu. Kakang mbok kula ingkang sowan bebarengan kelawan sawijining satriya menika Raden Setyaki. Wondene wigatosipun dene kula sowan wonten ing jujumujuk wonten ing taman. Sayekti pancen larapaken Raden Setyaki ingkang sakmangke sampun minangka srayanipun Kanjeng Rama Prabu Setya Winata. Supados Raden Setyaki sakmangke badhe amboyong jengandika Kakang mbok prapteng negara ing garba ruji sowan Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Raden. Menawi tetela mekaten
lajeng benjang menapa anggen paduka badhe mboyong dhateng jasad kula. Sowan dhateng tiyang sepuh kula Sinuwun Prabu Setya Winata. Dina iki uga Dewi Setyawati ayo tak boyong. Tak papanake ning Kancing Gelung. Yen pancen mengko ana tantrimane Nalindra ing swara bumi apa dene Satria ingkang nyidra kelawan Dewi Setyawati. Setyaki bakal tanggung jawab. Aduh Setya Kusuma Raden Setyaki ngaturaken panuwun monggo kula dherekaken Raden. Njur penak wae njur mak dlujur. Dewi Setyawati digawa karo Raden Setyaki diboyong karo Raden Setya Kusumana. Iya, Pak. Iki nek nganti kowe karo aku ora matur Raden Gajaksa menawa apa dene Sinuwun Kuramba Yaksa bakal nampa pidana. Iya, Pak. Mulayu dina iki mlayu matur Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Iya, Mak. Kowe kok wis ming metu esuk-esukan kok ya ora betah melek. Iya, Mak. Mulayu budal dina iki no. Iya, Mak. Sak karepmu. Ya Mak, ya ngaluweh lah. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wadal bondo kendel sugih wani ijen tanpa ruang kowe nlusup ana ing taman negara ing swala bumi nyidra Dewi Setyawati calon garwaku sapa? Raden Setyaki dasar para nyata. Ayo Setyawati menyang endi? Sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing atase kowe anak Nalindra teka pakartimu sak ngisoring dalamaan. Nyidra marang sawijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setya Winata. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Mbok baleke ora? Bali bareng gumlundhunging sirahe Setyaki. Wah, lakon penjangkamu Barat.
Nepani Bantala. Pecah sirahmu. Mangsa isa dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksawa? Anakku mati. Babah Nepani Bantala. Sang Prabu Kurambayaksa pecah sirahe. Den dawahi gada wesi kuning dening Dyan Setyaki. Nalika semanten Daradasi pangedikaning Hyang Pikula Narada inggih mung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing swala bumi. Setyawati wonten dawuh Wasesa mlayu saka negara ing swala bumi. Mboten namung mlajar namung ingkang nyidra dhateng jasad kula sampun pejah. Lho, wis mati. Sampun. Sapa sing nyolong? Putra Nalindra ing swala bumi atmajanipun Prabu Kurambayaksa namipun Raden Gajaksa. Dipun pejahi dening Raden Setyaki. Inggih ingkang wonten pepengkeran kula menika Rama. Lah terus Kurambayaksa ugi sampun pejah. Lho, sing mateni Raden Setyaki. Satemah ingkang putra saged uwal saking regemanipun Raden Gajaksa tuwin Prabu Kurambayaksa. Wiladal. Yen ngono ingkang isa ngluwari lan atmajaku wong ayu Setyawati, Raden Setyaki. Kasinggihan mekaten. Raden kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dawa sami-sami sinuwun. Setyaki wonten timbalan. Kok lunga saka Ndarawati bados kegiatan lair batos. Wujude sampun pikantuk nugraning dewa nami gada wesi kuning. Iladala. Maha ingkang rayi sampun saged mbedhah negari ing swala bumi keparinging Sang Hyang Pikula Narada. Swala bumi dados papan inggih menika gedhepoipun ingkang raipun Setyaki inggih dados kasatriyan kula Prabu. Ya wis. Saiki mengkari manut karo kersaning Sinuwun Prabu Setyawinata. Sinuwun. Kula sampun nate matur sapa sing isa nulungi kaliyan anak kula yen lanang tak jodhoke, yen wadon kula aken-aken dados derek. Gandeng ingkang saged mangsulaken utawi ngunduraken anak kula menika Raden Setyaki mila klilalana. Raden Setyaki bari kula jodhoaken kaliyan anak kula pun Setyawati. Piye? Kula kantun derek. Raden Setyaki kados pundi? Kados pundi kula Prabu? Wis to, ora dadak taren, gelem ngono wae ngopo to? Estripun kula dereng kepingin. Alah wis to. Mbangane jajan. Oh iya wis to akan to. Purun sinuwun kersa nggih kula kantun derek. Sinuwun Ndarawati kula aturne keseni. Raden Setyaki kula dhawuhaken anak kula pun Setyawati sinuwun.